Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ana bitaridil ladzina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Ayat 29. Surat Hud. Jane yo ket wingi kae. Wa ma'ana lan ora ana utawi ingsun, ora ana iku bitaridin kelawan wong kang nolak aladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa aladzin bikaulikum kelawan ucapanira kabeh li keduwe ingsun amne amnanga yumningu amne nyegaha sapa sira atroda yutridu atrid utawa atrod watrod lan nolaa sapa sira haula il asafilata ing mangkono wong sing bodho-bodho wong sing rendah-rendah ngangka saking sira. Wa nahnu hale utawi kita iku natabinu bakal manut sapa kita ka ing sira. Fa inna mongko sak temene utawi ingsun iku nastahyi isin sapa ingsun an najlisa yen to jagongan sapa kita mangahum awor wong asafilah. Fi majlas utawa fi majalasika utawa fi majlisika ing dalem majelis sira. Innahum sak temene utawi dheweke kabeh iku mulaku wong sing bakal ditemokake utawa mulaku rabbihim wong kang bakal ketemu pangerane dheweke kabeh. Ae tegese innahum sak temene utawi dheweke kabeh iku faizun wong kang padha bejo fil akhirati ing dalem akhirat biliqa ilahi ta'ala kelawan ketemu Allah Ta'ala.
fa inna itu fa intarotta ora ina ning fa intarotta mongko yen to nolak sapa sira hum ing dheweke kabeh istahsumu utawa ikhtahsumu mongko padha madonana sapa sira kabeh ni ing ingsun fil akhirati ing dalem akhirat ngindahu ing dalem ngarsane Allah fa ungakibu mongko bakal ngakibatke utawa bakal nampa akibat sapa ingsun ngalator dihim ing atase nolake dheweke kabeh walakin yanging tetapine utawi ingsun iku ara ningali sapa ingsun kum ing sira kabeh kauman ing kaum tajhaluna kang goblok-goblok sapa sira kabeh inna mangzilatal mukminina sak temene utawi kedudukane wong-wong mukmin ngindallahi ta'ala ing dalem ngarsane Allah iku a'la luweh luhur wa inna tordahum lan sak temene utawi nolake wong mukmin iku yujibu majibake apa nolak wong mukmin majibake ghadaballahi ta'ala ing bendune Gusti Allah ta'ala. Iki keinginane tokoh-tokoh, keinginane wong sugih-sugih, keinginane wong top-top zaman Nabi Nuh to. Keinginane dugdeng-dugdeng tokoh-tokohe zaman Nabi Nuh niku rak melenet Nabi Nuh. Ceritane niku melenet Nabi Nuh. Amne watrot utawa watrit. Utawa imna watrot. Ngene wae Nabi Nuh ngono nek tafsire awake dhewe kan ngono. Ngene wae Nabi Nuh. Selama niki tak cetha ketok pengikutmu ki pokoke terus terang kere-kere ngono wae. Asafillah ini pengikutmu ki terus terang ming wong kere-kere. Iki sing wong sugih-sugih ya tekan je omong ngene iki. Wong sugih-sugih iki tegelan wong iki. Ya ket saiki. Wong sugih-sugih iki mbuh. Ngene wae iki tulung pengikutmu itu kan wong ra duwe, wong sekeng-sekeng, bondo ra ono, pengaruh ra duwe, pangkat derajat ya ora, tokoh ya ora. Mbok anu wae, wong-wong kaya ngono kuwi iki tok doi. Wong-wong kaya ngono kuwi iki nek iso aja ngantek dadi pengikutmu. Nek cara tembung kasar ngono mereka iki guangen wae. Iki tembung kasare ngono kuwi pokoke guangen wae. Nek kowe gelem nolak dheweke kabeh, nyegah dheweke kabeh melu awakmu, maka kita tokoh-tokoh iki, wong sugih-sugih iki termasuk engko pokoke bola-bola liyane sing duwe pengaruh iki tak jake men melu kowe. Kita yo bakal manut kowe. Iki tokoh-tokoh iki yo melu kowe, termasuk engko bola-bola liyane. Bola-bola liyane iki yo sing do pangkat-pangkat bareng kae engko tak jaki. Syarate kuwi kok yo sing kene kae iki mbok wis tinggalke wae. Iki njaluke wong sugih-sugih kok yo. Dadi wong ming wong ra duwe iki tinggalke wae lah kae piye kae terus nek cilik nyekiking. Wah, pengikut sih kurang sip. Ajudane Nabi Nuh ya terus omong sing ya nyatane ora kabeh cilik kok ana sing gedhe lemu kok.
Ora kabeh cilik. Aning rak men yo men padha wae ceng-ceng po lho ngono-ngono. Ana sing bengok bola-bola sugih iki. Alah gedhelmu mung tahu pong ngono barang kok yo piye kuwi. Iki mulai plirik-plirikan iki ceritane. Iki anu kok ya debate. Iki ora ana kaitan karo ngaji iki. Iki nerangke debate Nabi Nuh sak bolone karo wong sugih-sugih je. Ku wong lanang-lanang kok baperan iki. Ngono kok dadak bawa perasaan mbok ya sing los dol. Lah. Aning dole hubungke nengen alus hubungke ngiwah. Dol sing hubungke nengen alus ngiwah alus. Kuwi dol parah nek. Kari-kari angger modal kuwi terus ming dol murah terus mula ngene wae Nabi Nuh pokoke wong ya jan anu nek kowe gelem guang mereka karena terus terang inna nastahi annajlisa mangahum. Terus terang ki Nabi Nuh kita-kita tokoh-tokoh wong ya nang kene terpandang. Nang kene yo kepitung wong sing dudeng-dudeng iki isin nek jagongan karo anak buahmu kae iki isin. Inna nastahi annajlisa mangahum. Nek jagongan tengok awor ki isin. Lah delok ento saka sandangane dhewe wis lho. Lah kae iki sandangan zaman gempa kok isih dinggo. Panjenengan iki ora maca sejarah. Lah pole gempa iki mengagidek mben. Wah, zaman Nabi Nuh iki malah kerep gempa kuwi tak omongi. Malah kerep. Engko tutupane kok ya banjir iki. Banjir iki tutupane. Nanti kowe iki sandangan kaya ngono kok mosok nggo jubah mosok nggo gamis kok congklang. Gek piye kae benike dhuwur ngisor kok selewah. Paling petil goleke liyane apa piye? Ya ora wangun kok ya. Gek benike coklat kok benange biru. Nah, ya terus piye ya kok terus lagune Maggie Z benang biru. Wis ora dadi. Wah le ngece gebangetan ngantek urusan benik kowe piro? Tenan ngantek urusan benik kowe piro? Jan nek ngono kuwi jajal. Mosok linggo jejer jobahe gamise kok ngene gek kene kowe iki lho. Ing ngarepane kowe ditretes nganggo anu nganggo bordiran keemasan. Kamangka iki ya bordirke dhewe larange ra umum. Gek ming jejer karo benik selewah. Gek kae peci sing dhuwur ireng kok ngisorane semu kuning karo bodol to kae lho. Wah, wis piye. Ki ora dadi ngene ya isen kita nek jagongan karo model ngono ki ya isen kok ya. Fa inna nastahi anajlisa mangahum fi majlisika ing dalem majelis-majelismu kok ya. Dadi nek iso kono ditinggalke kayak kita koordinir wong top-top iki pokoke tak kepiyake melu awakmu.
Padahal sing sugih-sugih ya mung ngomongane tok asline iki. Mung kemaki-kemaki omongane tok. Wong mbasan dumumke ingkung ya anteng wae iki wae. Ya ora ngopo-ngopo iki kan jenenge. Ora kok terus ting ceblung. Aku siji ngono ya ora ya. Menganteng. Lah ya tobat to iki. Wah iki engko mbangane mbangane balik ndene to. Iki mbangane balik ndene wis pokoke aku loro. Engko ndak ming balik iki engko aku. Sen aku ya padake omong tok. Mau oleh 13 to mau omonge aku loro men bunder 15 kok bol. Iya. Iki serius ora sembrono iki serius. Aku loro wis raketan goleke diri ya. Kuwi lah diri iki mah top e. Diri nek lemu-lemu mrusuh-mrusuh kae, wah, nggo ingkung mesti nyamleng kok ya. Bangane babon tuwa alot. Nah, aku loro ben genep 15. Njajal engko sing do ngaku sugih ngelis ora iki engko. Lah iki ya kebangetan kok ya, lengece kebangetan tenan, yakin kebangetan. Ora saiki rambian, wong sugih-sugih ya do ngece ngono kuwi walaupun kadang ora metu suarane, ning sikape genah. Sikape genah, misalkan jak ngaji ngaten iki, wah ya tokoh-tokoh dudang-dudang kae gemang do gengsi kok ya. Walaupun ora metu suarane tapi gengsi. Engko duwe majelis dhewe rombongan-rombongan sing modele ngono kuwi. Emang delok to kenyataane, kuwi ternyata kejadian kaya keten niku iki biyen ora lanang ra wedok. Wedok iki mung bojone wong sugih ngono. Dheke sakjane ya ora sugih, kere asline iki. Ming tok ndi bojo sing lanang sugih ngono kemayu-kemayu wae. Wes jak ngaji awor sing kok ngene iki ya gemang lemune alergi kok piye to. Wah ngeri tenan kok. Jan kemayu-kemayu wae, jane wonge ya ora ayu ming keragatan. Wong sing lanang sugih jane ora tek ayu sakjane kuwi. Ming keragatan kok ya iki wae nek misalkan keragatan ya wangun-wangun kok. Yo tenan ya ming kita gedabikan golek dhewe iki dadi asline kok. Ya piye tak golek dhewe. Gek ya kono arep ngragati akhire opel. Mbok yo anu tuku make up sing rada alah ming tak nggo pepanas golek rongsok kowe kok ora akhire ya. Hasilnya dadi kok ngono kuwi ya. Wah, jenenge wong sugih ora saiki rambiyen nyebahi gaya-gaya. Tenan wong sugih gaya-gaya. Penak sing biasa-biasa ngene iki atine iki do ikhlas. Atine dolos. Karo wong-wong sing ngerti ilmu, nek wong sing ngerti ilmu iki dunia iki ra ana regane kok ya. Dunya iki apik elek blas ra kepikir karena incengane akhirat. Nek wong sing ngerti ilmu niku dunya ora tek apik ya ora apa-apa, dianggep elek ya ora apa-apa, ming wong nganggep ming ngono kuwi karena wis ngerti banget rumuse. Dunya iki nggo ngamal gek kamangka engko catetane malaikat raqib ngatid iki perincian ngamal. Perincian ngamal. Ngantek ngaten iki wae engko ana catetan rincian, misalkan kaya jenengan ki tangi jam 3. Nek sing wedok ya tangi jam 2 misalkan. Kuwi wis diitung. Dengan tangi jam 2 niat limun arep gaweke sahur keluarga wis apik. Wis ana rinciane dhewe, bar kuwi ternyata wudhu sik terus tahajud 2 rakaat.
Tahajud rong rakaat wis ana rincine tahajud pedhot meneh. Bar kuwi langsung ngiseni caret jekleke kompor numpangke wis ana rinciane geneni caret. Wis dhewe niku isen. Bar kuwi ngenteni le umep karo isah-isah rinciane isah-isah ngono kuwi niku ora ketara catetane ngerti itu akeh banget. Kamangka wong liya ora ana wong ngerti. Lah sing lanang kuwi ora ngerti kok wong ngeces. Ora ngerti. Wong sing wedok catetane akeh tenan iki. Nah sing lanang ngertine engko mateng ngemplok. Nek rata enak ming nyacat. Ya ya. Ning yo kuwi iki lanang iki nek aku yo ora tau nyacat. Aku ki ndeng ilmu. Dasare ora tau sahur. Memeng tenan sahur iki. Pokoke ming waton turu tangi kaya biasane nek ngaji kae. Kepenak malahan. Wis engko jam tengah 2 bengi mapan turu jedet tangi jam 5 punjul 9 menit wis engko wundu salat subuh ngaji wis arang sahur nek kula ya ngaji ra sahur wetenge gegeden ora ya apa meneh sahur ya nek nggon gang weteng padha. Ini ya kur cukup gang weteng tok. Nek liyane ya adoh. Kowe nek liyane tetep adoh, mbok agi gang ingkung kowe adoh kok iki. Sakaremu kok. Mula tenan wong sugih-sugih iki jan nyebahi tenan. Nek ngece wong iki sak karepe dhewe nek ngece wong. Kadang yo ora nganggo swara, nganggo sikap. Nganggo sikap. Misalkan jak ngaji ngeten iki, ayo ngaji. Nah, terus wah anu saya sudah duwe kegiatan anu majelis tadarus. Ini tadarus isine. Ya itu tadarusnya teman-teman kantor itu muter. Ngono kuwi sih lah kono ndek kantor lah ngene iki ora ana kantor aja. Bahasane iki teman-teman kantor muter. Kantor apa? Terus main kantor. Wes pokoke jan gaya-gaya kae. Terus kadang diduduhke videone gitu ini Pak. Terus ming video le mewah kae wong sing di video iki langsung pacitane kok. Tenan sing di video iki ming pacitane le mewah ana gedang mas cilik-cilik wae. Kuwi terus ana rotine sing mewah-mewah kae. Engko terus muter di video bar kuwi salah sijine sing maca di video. Walah wis lagune wacanane iki jan bosok tak omongi wacanane. Alif lam mim wis waton. Kudune mburine kan Sabbahalillahi ma fis samawati wal ardh ngono burine alif lam mim iki. Nah iki alif lam alif ora alif, alif lam mim ngono kuwi. Aku dune sabbaha malah iki sabbihis marabbika lawe. Ngono wae pede. Malah nduduhke ini lho lagunya bagus toh. Bagus matamu kuwi. Wis kleru ra. Menang sugiye ya. Wong sabih iso ana alif lam mim wong endi? Ketoke tadarus ming dosa tok ya. Wis dosa le maca Quran kleru, dosa le gaya tek di rombongan le muni ya. Wis. Ora dadi bener ngendikane Kanjeng Nabi oke-oke penghuni neraka iki ming wong wedok karo wong sugih iki ya nyata. Ayo wong sugih iki ming menang gayane ning ra kualitas. Oke-oke penghuni swarga iki kere-kere. Ning ya sing ahli ibadah.
Sing atine ikhlas, kere ra ibadah ya remuk lahir batin. Nah, dunyane hancur, akhirate hancur. Mula wong wedok-wedok iki angger duwe ngelmu mapan terus ngamal ngibadahe ikhlas. Isah-isah ngerti nek iki nglebur dosa. Isah-isah iki mula guyu isah-isah ki arep sing lanang ngorok kae. Wis ora urusan wis, Pak, kowe turu nek kepengin neraka. Aku tak golek swarga yes. Buar kuwi ngarep iso. Nggo goreng ndok, wis tak gorengke ndok, Pak. Ya niatku mung arep golek swarga, ngene iki wae ibadah kaya ngene iki wis ganjarane kaya munggah kaji ya. Goreng ndok bar kuwi terus goreng gereh teri. Ndok sik, gereh keri. Engko gek gereh sik, lak ngene ndoke mambu gereh. Asin kae kok ya engko. Lho nek wong wedok rasah dikone wis ngerti urutane. Jago masak wong wedok iki. Wis wangun kae. Lho tak gaweke sauran sing dadi kesenenganmu pokoke. Goreng ndok karo goreng gereh. Karo lehku ngliwet tak gawe nyemek-nyemek. Ora pero judu wae. Ha iki swargane wong wedok men ora ulate kok. Lah wong wedok nek ora niki nek ora ngerti ilmune lah gampangane. Iki ora ngerti tujuane. Wong ora ngerti ilmune iki ora ngerti tujuane. Wong ngerti ilmune mesti ngerti tujuane. Oh iya ternyata Kanjeng Nabi ngendika ngene. Berarti aku tak ngono. Tujuane kaya sing diiming-iming Kanjeng Nabi. Semangat akhirnya wong ki nek temandang ngerti tujuan, ngerti maksud, semangat. Jadi setil wae bar kuwi terus ditata, nang bangku nggugah bojone, nggugah anake, Pak tangi lho nek sahur karo anak-anake ya digugah. Wis. Sing lanang tangi madang, anak-anake tangi madang, kono isih resik-resik urung sempat kaya nek sing wedok jenenge ahli swarga sih kok. Urung kober pokoke wis. Isih isih ubek wae. Tapi ngerti, wong ngerti tujuane ubek kae ora ngersula mesam-mesem kae. Wong iki aku nglebur dosa, wong iki aku golek ganjaran kaya wong munggah haji. Wong iki aku nyelametke awak saka siksa. Mula rekasane kok ngene iki isih enteng nek dibanding engko aku ra ngene iki nek dibanding betapa beratnya siksane Allah. Dadi tetep guyang-guyu kae dasare anu to. Apa jenenge kupinge iki templeki headset. Dadi guyang-guyu kok ya. Templeki headset, kuwi iki rekaman ngajiku kok ya le guyang-guyu. YouTube-an kuwi terus dadi guyang-guyu kok. Padahal juga gakan dhewe kae kadang. Jebul kupinge tek ana headsete kuwi. Langsung grenengan es kelebur dosane lur iki lho ana keterangan ngono iki ya seneng. Jal wis nek jenengan paham. Mula Nabi Nuh moh nek kon nolak sing kere-kere. Wah ora iso dek iki ikhlas melu aku, tulus melu aku, los melu aku jika nolak. Nek nuruti kowe ha ya rusak-rusakan tenan kok ya. Pokoke sing do tulus melu aku kere kae tetep dadi keluargaku, dadi kaumku. Kae innahum faizuna fil akhirate. Mila innahum mulaku rabbihim. Mereka-merekalah sing calone itu bejo ketemu marang Gusti Allah. Ora kowe-kowe kuwi lha kowe kuwi ming gaya ming sombong sing nyombongke kadunyanmu nyatane ya ora mrebel kok. Ming ngumukke le duwe ning ndi kiprahe ndi jal. Usul bumbuwe ora.
Ya ora ketan usul rek ya wis ana catetane gek sesuk. Gek sesuk karek nagih ngono lho. Amin karo ngumuk le sugih kowe. Ngumuk le sugih. Lah ya wis lah iki wong kere-kere iki wah tenan. Golongan faizuna fil akhirah bilika ilahi ta'ala. Iki golongan-golongan wing sudo bejo ning akhirat sesuk karena ketemu Allah. Lah nek mereka tak tolak, iki tak moi tak doi. Iki sesuk ning akhirat iki bakal ikhtasumuni fil akhirati ngindahu. Mereka demo. Sesuk ning akhirat mereka demo, aku bodho, aku kleru dalan, aku ora ana wong nuntun sebabe mbiyen arep melu Nabi Nuh ditolak Nabi Nuh ngono kok ya. Dadi ditundes aku sesuk kok nggih. Lah akibat sekolahku nolak kuwi wah resiko gedhe. Sorry aku nek kon ngemohi sing golongan tok anggap kere-kere kae ora iso. Malah justru aku paham walakinani arakum qauman tajhalun. Aku malah saiki dadi dong bahwa kowe kuwi golongan kaum-kaum sing goblok-goblok. Bedake golongan sugih kere iki wis mlebu golongan goblok-goblok kok ya. Tajhalun mangzilah utawa kedudukane wong mukmin nang ngarsane Gusti Allah ki luwih luhur arepa kere kae bangane nolak mereka. Wong kere wong ra duwe ning mukmin di hadapan Allah Taala ki luhur banget. Kok malah kon nolak wong luhur-luhur, lah nolak kebenaran, nolak wong sing apik-apik. Niki iki majibake oleh bendune Gusti Allah. Ya ora iso, pokoke iki tulus mereka niku kudu direngkuh, kudu dirangkul. Anu Ji. Lah kae iki ra iso apa-apa. Kae iki goblok pinter kuwi iki derajat sing nyelehi Allah. Aja pisan-pisan delok kuwi goblok kuwi pinter. Wong iki ming bareng-bareng mlaku ayo nderek pitutur luhure Gusti Allah kok nek nggon goblok pinter ki ra wis gawan to. Kuwi wis gawan, ora kok nek goblok iki direngkuh tetep ra ana manfaate, tetep ra ana gunane ora iso kok ya. Goblok kok kae nek nderek tur mukmin luwih dhuwur derajate mbangane wong pinter-pinter mengko arep ngece wong goblok-goblok. Iya ya wis wong nyatane wong pinter ki kadang kala ngremehke ngece wong bodho-bodho ambek ya ngrangkul wong bodho-bodho ning nderek. Malah sik kok ya. Ya wong pinter-pinter mah do nyengkah-nyengkah sih. Mah do nyengkah-nyengkah ana ngaji ngeten iki wong pinter ki ra mangkat, mah nginjen kadi jendela. Lah iki ra cetha to. Yes. Kayak wong bodho-bodho iki tulus atine mbok ngaji kena nggo sangu mati lho ora ya apik banget niku. Wong bodho-bodho iki mah nyenengke je soal engko dong ora dong sak karepe Gusti Allah. Gak idong ya matur nuwun ora ya peneran dadi ora ya matur nuwun jebule iki. Dikai radong ki ya matur nuwun, kak idong ya matur nuwun. Jenenge wong bodho ki sak uni-uni kok ya. Ning ra ikhlase le dadi kuwi. Iki nyenengke tenan, bodho. Mbangane pinter ning sok nyengkah-nyengkah kae. Mula Nabi Nuh moh nek kon nolak kuwi. Iki kudu tak rengko, mbuh wong sekeng, mbuh wong bodho, mbuh wong ra duwe. Karena nilai gelem derek kuwi wis larang banget kok ya. Dheke gelem derek ning Nabi. Cetha to niki wis karek praktek jenengan. Siki wae engko ndak meremen-meremen to. Lombangane jenengan kena terus kupinge rada jebol mah. Santai aku. Muga-muga do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, do diparingi pitulungan sehat waras, manfaat nggo ibadah kanthi ikhlas. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.